hari rata panjang. Iya. Semua kubah. Peten-peten ngono to lur. Wis esuk iki lho tuan. Kene lha lengo to ki. Iyo. Cek kok kayak digeret nasang. Produk anu lho iki. Bengi lek gawe mbo ngantuk sing gawe. Produk ngantuk sing gawe lho iki. Lha sing ngantuk sing gawe jarene iki. Ngantuk wis jam 11 meh jam 12 kae sing gawe lho. Anginnya banter. Kek ngono anu ndase lho. Kowe ngene anu jenenge. Black. Black nang kono. Kok nganti lo mas sampean nggih? Kok ngendi sampean nggih? Atek ngono ndase. Produk ngantuk marai, produksi ngantuk. Balan produksi ngantuk iki. Produk gagal iki. Ya iya. Iki bentuke dhuwur iki. Aduh. Tarik
gelan pucuk eh gak katik ngono gak piye lho ngantuk wis sing gawe iya iya ya balon udara produk gagal mergo ngantuk jam 11 punjul meh. Ya, lek mumbul. Lek mumbul yo cul ta. Heeh. Seneng nek ae. Masare ape cebok masak ya. Bali. Mudir. Oh, anu. Produk gagal kok. Ah, kebo. Heeh, produk gagal. Astore lur. Sing sing nemu pakan. Kita tidak cetak. Tidak tunggu sih. Wah, ngelip alah duh. Duh, jungkel jungkel. Motor sikile kaya sikil ngene. Produk gagal lur bentuke modele ra anu. Kok sikil ya? Dari kedule yo enak kae. Endi? Oh iya. Ora-ora. Nek miring parane rono ngeten. Lah ya bature ngulon. Ngacang-ngacang kaya teng kudu munggah dung. Kae, ancang-ancange. Payo. Payo. Munggah. Munggah apa? Bayo. Enggak lor, dhuwur, bae. Bayo, goyang dadaan. Wes lor, aduh. Produk gagal retek wis. Ngelip kae.